Apa ya? Sing rawit ben leren. Aja kok buka, Guys. Kuwi sangune anake jajan delok reokan. Lah pikirku nek sangune akeh bae 2000. Ngono ae kuwi mau keri ya. Aja kok bukane isine delokan. Kuwi mau sangune piro? Sing tuku sing ketok. Ditambahi. Oh iya. Sing ketok 2000. Padane bedone nyapa? Wong lokal Indonesia karo wong bule. Kabeh iki beda. Hai. Hai. Good evening. Ya toh. Where do you from? Lekas Gedab ya. Italy. Yes. My name is Yusuf. Your name? My name? Sabrina. Sabrina. Oh, I love you.
bahasanya agak tinggi. Ketika dengan bule yo, what is your name, what do you from ngono? Kita berada di pedesaan yo kudu iso. Bapakne anggoe wong Jawa. Ning kantor Iso. ning kantor. Anak-anak SD iso. Iya. SMP iso. Iya. Bule kok luwancar. What do you from? My name is. Kowe biyen sekolah ngendi? Aku mondok. Kowe wis teko to? Wes. Lah jajale aku. Nah. Anu Jenengan namanya sinten? Kamir. My name is Kamir. Kamir. Yes. Jumeneng. Tepuk tangan Bapak Ibu semuanya. Tangan. Loh, yo ngene iki lho, Dik. Bahwa membutuhkan cinta seni budaya iki ora dicintai karo masyarakat lokal. Bahkan saka mancanegara. Heeh. Buktine teko kene. Waduh. Main ae, Bu. Aku sih. Ya. Tek itu cekrek. Mi. Yes. Cekrek ya. Yes. Demanggi foto. Magi itu. Tuh ketek ya. Oh ya, tek. Tuh the update tuh mriko. Ya. Ada update di media sosial, oke? Ya, media. Aku kalah nek penting, Guys. Update di TikTok, oke? Kowe teko, Guys. Piye aku tak ya tak teko. Iki anake sapa? Iki anakmu. Oh ya. Kowe iki omong apa? Jangan keluar dulu. Ya. Yuk santai toh. The dance name Reok Ponorogo from Reok Ponorogo. Oke? Pinter ya Bang ya. The Bancangan Village. Desane Bancangan, Desa Bancangan Village. Saya aku ora penak kari dhewe. Yes, Village. Itu silet lo ya. Little body? Ya. Yes, little body. What do you little body? Cilik gatal keleban wedi. Iki Mas sama tenanan digawa. Thank you ya, thank you. Oke. Nanti jangan lupa masih ada Reok di alun-alun Ponorogo. Mau cekrek. Jangan lupa anaknya bawa. The sun. Sam, situ guys. Guys, situ digiring guys. Anake wong kuwi. Oke, Bapak Ibu semuanya tepuk tangan. Perlu diakui bahwasanya Reok itu sudah mancanegara. Contohnya wong bule tekan kene. Jadi wong Ponorogo kudu luwih semangat nguri-nguri budaya. Amin, yo. Karo iki budayane diraketne karo agama, Dik. Ribet Maulid Nabi. Lho, iki setahun bisa awake dhewe ngadakne ning kene ora tau sepi. Alhamdulillah mau mudan saiki yo terang. Nontone mlumpuk. Ya iku ngono pinuju berkah Gusti Allah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh temergi pinaringan bagas waras. Amin. Sehat walafiat, rezeki barokah, selamat dunia, selamat akhirat. Yo, jan marem tenan lah penontonnya masih hujan lumpuk. Dukuh Tanjung. Iki dukuhe sing tersanjung-sanjung mayoritasnya wong kene iki masyarakat bahagia kabeh. Bahagia lho. Enek jaranan. Lho, Dik mambu tek Enek. bengi reokan. Reok enek. Sesuk dalam acara Grebeg Maulid. Macane arep metu, macane arep. Oh iya, karo cepet-cepet iki anake ucul neh. Pamongko ngene Dek, ning kene iki enek Apa? jenenge ganongan pribumi. Lho, enak to. Iki Wus, perlu dipentaske Perlu generasi selanjutnya. generasi penerus ya. Orang ngono. Nyapa? Iki kan cah kene. Heeh. Nenek Mbah Lurah kan sing njeluk nyawer kene kan Iya, belok. awake dhewe iki manut administrasi kecip. Goblok kowe. Ayo. Rampak iki lho, yo. Ayo. Yo berbunyi kita. Lu nah. Sik baju kerwane larek. Oh, kap. Ayo.
Iya. Iki bagianmu. Channel langsung ya. Ya ora iki bagiane bawang brambang. Iki Bune rapu. Awake dhewe iki mencetak generasi sing cilik. Heeh. Lah sing wis gedhi kaya jembret iki salum. Alah sikile meletek jembrit. Kaya godhong salam garing. Saiki cah cilik-cilik iki wis pinter jathil. Berarti generasi selanjutnya Mbak Ayah, terus Mbak Sapa kowe? iki Mas sapa iki? Kang. Kang Ahmad. Lagi duwe antenae? Fitri